jenengan dikongkong amarta suka ngaturaken pambagyajo lan sugeng kula kunjuk wansa dalem paduka paman pendhita Dresi banjur jimat kula wonten Macapada kula putih mlekutuk manyar sareng tembok Allah Somarate tuku kule asana dadi wana-wana dadi ala sinden ayakeh Prabu Puntadewa. Nampi pamuji penana Prabu Puntadewa raja swaning kula ing bapa ing Sukari. Mboten anak Prabu Puntadewa ngaturaken pikunjuk janing bapa Sukari kanthi kula kanthi lega leganing penggalih kula mun pengejlepun ing bapa Dewa anak Prabu. Kula aturi nampi anak Prabu Puntadewa. Nuwun inggih Rama Brembandurna. Kula tampi tangan kula kekalih. Kula cancang puncak ngweni kula betelaken wonten ing Jogja Dumawing pangkon kendel sami-sami Rama Brandur kula ana niki nggih Ratu Puntadewa kula nanak kali ya ini Werkudara wah Punta Cinakaingku enggal ngatur bekti paman pendhita Donorawuh ana ing negara Ngamarta mengkono Punta Cinakaingku Dono Waraku para wecik ana negara Ngamarta lan aku nyaosake sembah Dono Waraku Werkudara sira ngaturake bekti yo nggih tak tampa namung pamit tampan ana Werkudara sampun dadi jimat Werkudara ya mangkono banyu pramitra dilebani permitra sari isih to iya diwet-wet kuwi banyu sing migunani banyu suci putih to iya hati-hati aja kaya kanca bocah-bocah buri mengkono Werkudara Najan kowe ngerai panggono kala nyasar kesana berkunjung Rama Brembandurna Pramadi Janakaya kumbang ayalipe ngaturake bekti marang wong tak tampa ya nggih Arjuna pangestu tampil apa sekalan kong kapuli pangestu dalem Rama Brembandurna nah mengkono ali-ali apa iki to tasih ali-ali kok gak iki mboten iso tak tambahi ali-ali bangun ini ali-ali Mbak saiki tak tambahi ali-ali bangun Aji Guna Kasatriyan Kasanti Sangkal Raga Semar Mesem Pedhus Pucul oke kanggo melek sire ana kanggo lek dalane rezeki ana jaluk tak menehi waton ke percaya aja ini lincang kemawon ya lungguh kan perintah kowe ini Rama Brembandurna langsung dateng paman pendhita Durnaya lajeng kersa paduka sak sampun paduka lenggah wonten negari Ngamarta sak sampun lampir paduka dodot suka hanyarengaken putra Jengandika pun Ngamarta nyuwun prisa langkung-langkung paduka nduluwiri ing metro Jaiting Wadana sajak sumangka ndamel sasi mengkung langkung wigados Rama Brembandurna nule kundekan dirga manaka bulan ayu kok anak Prabu Puntadewa sane kowe bapa ing Sukari mas pisan bakata tenjuk kok ketemu negara Ngamarta sak kula wangsa rumangsa pun bapa minangka dados para kadang sata kura mrigine lan para kadang Pandhawa Werkudara Janaka klebu kowe pisan Kadang aku pinangka dados para kadang saka Kurawa wektu dina kalanggan iki negara mesti dina Pacoban. Pacobane ora mempet akeh. Akeh para kawula sing padha dendang Singkara. Padha nek turu sijo Pagrayu, akeh sing padha ndem-ndeman, akeh negara Ngastina. Lah, kono ora padha ngerti maneh pranatane agama. Luwe-luwe tatanan negara. Miturut wangsiting perkara ing akarya rupa pun bapa nilai pusakanipun bapa sangkal bolong rongkok kirang pekelih Duna
ing mriku ana dewa saka Kanyangan Suralaya. Paring dawuh marang Durna, ngestina sopanan tata tintentrem. Ing kula patur bisa kadulungan pusaka ingkang sinebut Jimat Kalimah Sadang Jimat Kalimah Sabda. Mula Kancana iku ayo. Samengko bakal wujud pusaka negara Ngamarta bakal tak ampil. Wujud negara Ngamarta sopanan tata tintentrem Kertotokone Raja, pusaka tak kundurake negara Ngamarta. Lah, apa supaya kono ku? Monggo. Tak tuku njaluk pirang dolar pirang liyan. Ning aku njaluk yen anak Prabu Puntadewa supaya dadi manten karo nindakake kaya mengkono. Apa kok nyewa tak sewa ning aja larang-larang. Karena iki ono nggone dhewe. Mula kang sampe ayo enggal ngono. Wujude pusaka negara Ngamarta Cici Makalima Sabda layang Mustika Jamus. Pinangka daya tentreming jagat Ngamarta. Dewa Mandragana Pangrese Bambang Sukoto. Pangrese Bambang Sukoto. Warpatengan upaya yang tribawono. Loh, iki sedewa majutan kok tinimbalan. Eyang Bandura. Nggih. Kula pun ragil pandhe Bambang Sedewa kartu. Para Madyawasana, para kawitan Madya tengah musana pungkasan aturipun yang Pandhita Durna ingkang wonten ngajeng sae-sae. Lajeng kabul kawusananipun yang Pandurna. Gandeng negari Ngamarta niku nembe menggalihake kawontenan negari Ngamarta badhe ngampil wujudipun pusaka dalem negari Ngamarta. Menika pusaka Jimat Kalimah Sabda niku boten kagunganipun Kang Mas Kula piyambak. Menika kagunganipun para kawula wonten ing Nuswanta negari Ngamarta. Njur karepku Dewa kepareng saking menika yang membantu. Ateges kula menika badhe nyalak jatepa duka yang penembahan. Rikala semanten samangke badhe kula kakelaken Jimat Kalimah Sabda layang Mustika Jamus nanging elokipun boten wonten ing Stinggil Binakurata negari Ngamarta. Kantus Dewa menika nggih kula maringaken menika samangke pun majane ngalun-alun negari Ngamarta. Lho, Dewa ki aja lain-lain. Negara Ngamarta kula alun-alun kok kowe bakal ngampilake wujudanipun Jimat Kalimah Sabda layang Mustika Jamus semajane ngalun-alun. Iku pengalun-alun papane Pancakara, papane Gelut, papane Perang. Dadi ki bakal ngampilake wujude Jimat Kalimah Sabda semajane ngalun-alun Dewa. Meniku mboten ngaten. Supados mangke dipirsani manca negara. Yen to para kadang Pandhawa bener-bener ngulungake Jimat Kalimah Sabda punika dadi upayane para kadang sarta kula. Ora luput nggih dadi gunemun, ora lijo nggih dadi ucap. Ewa dene semanten pun Bambang Dewa. Luput nggih dados pangandika kula. Awit jentik ageng jangga kula tri nigas janganipun Bambang Dewa. Yen kaya ora bakal tak tunggu majeng ngalun anak Prabu Puntadewa. Tunggu raimu ngalun-alun negari Ngamarta. Nderekaken kaluhuran tindak patuh para
wonten ing ngajeng lah niku pinangka dados pacubane ngagesan. Citik-citik niku ora nyetung tertentu nampa pacoban. Monggo ampun ngantos sedayan. Kula kundur wonten madyaning kraton Ngamarta. Mintos sing betara ing karya loro kanthi seken barang tekun sak mangke kula badhe ngampil yoga paduka Ngamarta mangke kula badhe ajak minggah wonten madyaning kahyangan Mundaran Dirbawana kula suwanaken Sang Kulun Pada kanugrahan menapa semangke badhe temejak wonten negari Ngamarta Den yen tapa nomor Kakang Semar Bajamaya lanjut sapa ingkang bakal sampu diapil marang Kakang Semar Bajamaya satya kedayangan gono putus stopur besing madu trah kusumaya trah diri sarangan lah nika mboten-mboten kajawi yoga paduka lan katang nika pun Bambang Dewa gandeng sak menika sak mangke sak bibaripun para sedaya praja diaturi dhateng yoga paduka pun Bambang Dewa samangke badhe kula ajak wonten minggah wonten majaling kahyangan yen kaya mengkono Kakang Semar Bajamaya nderekake kaluhuran aku tansah matur ing panuwun tanpa upama muga samengko lumakune Kakang Semar Bajamaya marang kadangku Yayi Sedulur sak paripurnaning prepeti marang Bapa Pandurna wiswanto tembang cepaka sak painaku Kakang Semar Bajamaya pamujipun Ndara kula Puntadewa mangkaten Den Ndara kula Punta mangkono Kakang Semar Bajamaya Tapa pitana Ramo Sabdalira Sang Srinara dari Ngamarta Prabu Puntadewa nampi Sabdalira Semar Bajamaya Sang Maya Gati ya kira Semar Bunga Sampir rikala semanten Nalendra Ngamarta Sang Prabu Puntadewa kundul anjatun kadheret nembanteni Byada Simi panggung Jaka Paloro ingkang sampun nderekaken kaliyan jur sisih ingkang sinebat saketi kurang sawiji tindaknya Nalendra dari Ngamarta Prabu Puntadewa pindha renteng-renteng runtung-runtung rikala semanten
Nduk, aku ngaturke salam ingkang sepisan kula salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaping pindho aku ngucap salam waras. Ya. Tembung kuwi wis ana werdine dhewe ana. Ya. Ora perlu tak werdeke jalanan wetune wis rada lumayan. Mula kang sometku ya aku matur sembah suwun iso semanang desa Tegamelik ya rikala semawana matur nuwun marang keluargaipun desa Tegamelik ingkang dipangasani kala semana panjenenganipun pepundhen kula Bapak Ateman Titi Kalangganti wis paripurna nggone ngasta ana pusaran adil ana sangsa agung desa Tegamelik. Aku melu memuji rasane Gusti Kang Mumpeng Kawasa yangsa dalem Allah Yang Maha Agung yangsa dalem Allah Subhanahu wa taala saparipurnane pepundhen pepundhen Bapak Ateman sepisan meneh mbok menawa ana kalebetane ingkang disengaja lan disengaja ora meranani marang keluarga desa Tegamelik aku kan melu nyunake gunging lir samudra pangaksana ingkang tanpa pammo Allahumma muga-muga wae aku melu memuji sabubare iku iso entuk sesuk pengalaman sing amanah ya sing ngerti marang keluarga ora tasah ora bisa bedak-bedake antarane siji lan sijine padha golongake tekad ing kono tumandang sayuk rukun makarya manunggaling cipta rasa miwah karsa lan karya. Dadi cipta rasa karsa lan karya nek mung dirasake tok ora kabeh kudu dikaryake. Ngono. Mula kang sapa ibu nek sembah suwun aku melu muji ana mangsa dalem Gusti Kang Mumpeng Kawasa yangsa dalem Gusti Kang welas Gusti Kang Agung Gusti Kang Maha Asih yangsa dalem Allah Yang Maha Sangsa dalem Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Keluargaku desa Tegamelik lanang wadon gedhe cilik tuwa enom sing kelahiran kene ora kelahiran kene padha diparinga panjang yuswa, diparingi katentreman, diparingi kamulyan, diparingi kesarasan. Aku rezeki agung kalangan barokah. Anggone pangupa juwarang mrene aja nawan sing ji apa-apa. Ing desa Tegamelik kene rezekine ndodok kemroyok ngajeng rezek saka Gusti Allah Yang Maha Kuwasa. Allahumma amin. Sing padha tekanen sok pinaringan tulus sing wingi guru metu sak bubare ngadani limbukan to ngadani tasyakuran to merti desa dina beniki iso pinaringan mulu itu sing tikal matikal beda karo kampus kapungkur. Amin. Dina bengi ngadani sedekah desa ya ka desa ya rasulan ya merti bengi metu dina beniki keluargaku ing desa Tegamelik merti ngawi kan meksa Joko ini nyai nengah nyai srimpet kiai srimpet ingkang sak jabane wangon sak njenone wangon padha diperti lan kawri supaya disuni berkah pangetune aja nusan bikala apa-apa keluarga Gamelik kasampinan tata wiyatrem ayom-ayom kerta tata lan rahaja tembunge kadesa yo kade karo so kain kaderen degono seso sesaji kaderen anggone sesaji uga mesti ngawi kami jangan-jangan takal bakal desa Tegamelik padha dicalsi bekti janjalsi jasa kuasane supaya disuni berkah pangetune aja langsung apa-apa keluarga desa Tegamelik ngono nek ngono ya akeh tembunge iya dadi ana sing darani rasulan merti ngawi Kanjeng Nabi Rasul sagara saputra sahabat wali luwih-luwih lumeber maneh sawur Kanjeng Nabi Sedul Qadir Jalani wali Allah. Wah iya iya. Mula kanca-kanca ya nek aja nganti kesuwen. Waktune wis wengi. Ya apa karang ampel ya wis wengi akeh sambutan kok.
Aku melu nyuwunake mangsa dalem Allah yang Maha Kuwasa. Warga Gamlik aja ana sing sambikala apa-apa. Beda agama aja padha sulaya. Beda pangku aja padha digawe padu. Ayo nindakno rasa kesatuan contone kaya ing dina bengi ngadani merti bumi. Ing kono nguriri budaya Jawa. Mula kancaku ku ya aja nganti padha plerok-plerok kanca dados. Ayo nindakake nderek tumrapane Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo ingkang ngrasuk agama suci ngrasuk liman perkara ya nggih. Ayo monggo ditindakake bareng-bareng. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
bebungah tanpa upama ya muga-muga entuk berkah para nabi sahabat wali keluarga desa Tegal Malih sumrambah aku ya tansah kinabulake marang Gusti Kang Purbengkawasa ya sedal Gusti Allah Subhanahu wa taala ya ana sedal Gusti Yang Maha Agung. Aku ora kaya dina wingi tak gawe sing tak seneng-senenge to. Tenan iki nang gone dhewe iki. Aku manut sembah suwun keluarga ing desa Tegal Malih ngadani ngerti nek nggone tanggane iki ana dalan iki dipunake dhewe. Ya nang gone dhewe. Tenan kanca-kancane nang gone dhewe ya. Nek perlu aku wis kandha karo kanca-kanca kabeh, gandeng iki tanggapan sithik kowe nampa ya. Sithik. Nek sesuk ana tanggapan akeh kowe nampa ya. Sithik. Aja. Ora, tenan. Aku ngerti kok. Kabeh iki jarane kuwi yo iku ana ngadani kae Ponokawan. Jadi ana ndarane ana Ponokawane, Ponokawane kawan iki kanca. Jadi bengi iki tenang kok. Aku ora mbutuhke apa-apa, ora mbutuhke amplop lan sampano galane. Lah durung direkani iki. Ora usah mikir rego. Ora usah mikir apa-apa. Sing penting kanca-kanca cukup iki seneng kok lah. Aku juga ibadah. Ibadah nang liwat karo kabudayan. Berarti ini kadang kuwi liwate warna-warna to. Iya. Mula kan sama iku aja nganti kesuwen no. Gandeng iki ana ladang Kabupaten Semarang lho. Iya. Wektu dina awan mau kanca-kanca padha ngliwati Bengawan. Sing dalane liwat Bengawan Rawa Pening. Mula saiki padha lelembaan ngajani Rawa Pening. Aku saiki padha numpak perahu